Aku ning kene de sopan aku sor. Sik. Ayo Bapak Ibu ngeleke Mas Wanto karo Mbak Ayi. Foto video shopping warungnya dibuka ditoto sendok cangkire panas kebul-kebul nyamblong tenan wedang rondene terus temen manis-manis pelayan ngopotro sing dipikir kok ora rumangsa esemane bakule gawe seneng atiku lirikane du'adu gawe seneng atiku timbul laras piye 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 jeneng ngopotro sing dipikir ora rumangsa sing sedulur rawuh para tamu salaman sing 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 ade putra kebul-kebul nyamblang tenan wedang rondene terus peteng remeng-remeng manis-manis pelayane cengir lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa esemane du'adu gawe bingung atiku lirikan gawe bunga atiku iki piye sendir lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa sendir lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa lanjut introgasi meneh.